Rikalungguhan samangku. Kakang Purbaya Sukalima. Iso ora iso. Tege ora tege. Kudu mateni para Pandhawa. Yen Pandhawa mati, Kakang Purbaya Sukalima ditampa meneh switana negara Ngastina. Wah, lore. Aku ki dudu jagal menungsa parat. Aku ki pendhita. Aku iki pendhita. Aku iki wong piye kowe mau wis putus saline nek gesang ngibadahku sregep kok aku kon mateni Pandhawa ki karepmu piye? Pandhawa ki padha-padha putra seswa Sukalima. Aku dudu jagal menungsa. Aku iki pendhita bola sengkuni kok goblok iki piye? Rumangsamu apa? Iki ngono pendhita. Aku kok kan mateni iki aku dudu jagal menungsa. Pokoke Pandhawa kudu mati. Aku krungu Rikalungguhan samangku. Bratasena lumarap sowan ana Sukalima. Kepengin ya kowe mau golek ilmu kasampurnan. Yen Kakang Purbaya Sukalima ora nglorotke Bratasena marang juranging kepaten aja takon dosa. Kabeh skandalmu bakal tak ungkap Rikalungguhan samangku. Wis aku bakal sumene ana mburi. Yen mengko Bratasena rene kok nganti ora mbok lorotake patine aja takon dosa. Kabeh bakal ya kowe mau kowe mlebu paukuman kabeh tak sita banda donyamu. Lole. Bumi gonjeng langit samudra kelap. Ngatur nerden janging alis risang maweh gandrung. Bumi geter sindung riwet magenturan lesus prakempo tuhu sang putra Bayu panenggahing Pandhawa Raden Bratasena inggih Bimasena ya sang Pandhu Siwi lumarap sowan marang ngarsane Kang Dwija inggih menika sang Begawan Durna supados kepengin ngilmu kasampurnan ya ngilmu kasampurnan jati yuningrat pangruwating diyu kadya dina dok rasing manah Pendhita Durna tuhu ngertos putra seswa ingkang dipun tresnani sowan wonten ing Sukalima pramila Durna kedah gawe pepati marang Bratasena mboten kuwawa hangempet hambentung tangis ditubruk sang Bratasena geger pasewakan.